Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mab'uts rahmatan lil 'alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in amma ba'd. Hadratil kiram para kibra alim, langkung-langkung dumateng Bapak Kiai Haji Saifullah Zahwan saking Tlatah Rongga, dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Nasir, sedaya tokoh masyarakat, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, dalu punika kawula kasuwun nyambut duka niki atas nama napa kok nadzir. Kula mboten nadzir napa niku musalla niki kok. Mohon kula nyambut sekedar mawon nggih, niki wektale mun dalu kula kinten sedaya nyambun nenggo dawuhipun Ki Zahwan, Ki Saifullah Zahwan mangke ingkang badhe matur kathah. Monggo dalu punika kita nikmati saestu kebersaan kita ingkang sami rawuh. Kula yakin sedaya rawuh krana mahabbah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong semenaki ora ana sing rawuh kanthi kawontenan susah, kabeh ngetokke napa? Bingah. Krana bungah kanthi modal seneng dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap benjang kembal dumateng Kanjeng Nabi, Allahumma amin. Sedaya wekdal wonten tiyang matur dumateng ya Rasulullah. Ya Rasulullah, mata saah. Ana wong takok Kanjeng Nabi, Jin Nabi kiamat jeng nopo? Sampeyan nate takok ngoten niku. Takok kok kiamat. Nggih. Cananom takoke iku malah takokane niku kuota ngoten nggih. Kuota 6 giga pira ngoten. Niki wonten tiyang tanget Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, mata saah, kapan Gusti kiamat? Nek tiyang jaman sakniki gak ana mikir kiamat, sini mikir dipikir napa? Urip. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, mada a'dadta laha, sing mbok siapke kanggo kiamat iku apa kok mbok takokno? Kira-kira wis siap apa durung? Jawabane namung setunggal, mahabbatuka ya Rasulullah. Kula mau nyiapke setunggal perkawis kula remen dumateng panjenengan ya Rasul. Dengan modal mahabbah dumateng Rasulullah niki kiambake begitu yakin badhe pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, anta ma'aman ahbabta. Sliramu bakal kumpul marang wong sing mbok cintai, Allahumma amin. Kula yakin iki sedaya niki sing rawuh senajan pinaraane temo ning gregal-gregalan ngoten nggih. Dilemeki apa jenenge iki? Terpal diwalek ben kita apik. Pete perasaannya kados linggih babut pegung ini ambake ketakdim temen Kanjeng Nabi. Yakin kanti mahabbah kalau wau kita minjang insyaallah la mugi-mugi mawon badhe kemar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Ananging kawula nyuwun nak saged ampun ngendelke mahabbah tok nggih. Wong cinta niku ana pitukane kok. Wong nek seneng niku biasane napa mawon dadi enteng. Sampeyan remen duwe nglakoni penggehan apa-apa wenteng nyebuk-nyebuk sawah ket isuk sing tandur sing apa sing nek aran ben iku napa le jabut isuk jenenge iku matun nggih kula gak ana matun nggih kula anane nggih uyah iki do praene iki kabeh enteng krana seneng napa duwe wonten setunggaling cerita sahabat ingkang asma Suhaib. Suhaib niki sahabat saking asli tiyang Eropa.
Kiambae wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah teng Madinah kepengen nyusul Kanjeng Nabi. Sugih niku. Dening tiang-tiang kafir Mekah dipun omongi Suhaib, kowe kena melok hijrah Muhammad ning Madinah. Ning donyam tinggal. Lamun jenengan buki kira mbok lakoni apa ora? Sampai nama hijrah dari Kanjeng Nabi teng Rembang. Diomongi yu kowe oleh ngalehne Rembang ning donyam tinggal kira mbok lakoni apa ora niku kira-kira. Suhaib yang begitu cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena yakin dimanapun tempat sing rezeki Gusti Allah, aku ning gene pengkol atene ning Rembang sing rezeki Gusti Allah, ya wis tak tinggal donyaku karena aku kepengin nututi kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suhaib pindah ning Madinah, donya dipun apa? Tinggal. Karena yakin dengan mahabbah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benjang kempal Kanjeng Nabi. Ngantos Rasulullah dawuh, ni'mal 'abdu Suhaibun. Api-apike wong iki Suhaib. Dadi ora krana seneng ingsun Kanjeng Nabi donya ditinggal. Jenengan mboten kok ngantos ninggal donya nggih. Untuk acara seperti ini pasti jenengan purun napa nderek napa? Purun Bu, semen. Akeh ta sithik. Kathah nggih. Lha nggih, sing akeh krana cinta Kanjeng Nabi pasti ringan lo matur tiang niku asal ati rasa mahabbah apapun jadi napa ringan niku nyoto niku sampean cinta kepengin entuk suwargane Gusti Allah lakoni keapian jamaah yo enteng sedekah napa enteng lo yakin niku jadi ki tiru tindak lampahe Suhaib kiambake dengan ringan meninggalkan harta benda teng Mekah karena nututi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi mawon kita kados kiambake pun karena kita yakin rawuh kita karena terdorong mahabbah dumateng Kanjeng Nabi toh senajan mungkin teng dalem fasilitas luwih apik, linggihane ya apik ana TV tapi karena mriki terdorong mahabbah Kanjeng Nabi, mugi-mugi kita sedaya kempal lan piyantuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Kawula minangka wakil saking MWC Kaliori, monggo acara ngantos menika dipun lestarikan. Monggo ngaos ingkang wonten tenggene pengko dipun terasaken. Monggo generasi-generasi muda mriki dipun semangati dalam babakan thalabul ilmi sehingga harapan kita mbinjang putra-putra kita sedaya, putra-putra ingkang mbinjang dadi generasi ingkang tansah remen agamine Allah Subhanahu wa ta'ala, cinta dumateng Kanjeng Nabi, cinta Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, adibu auladakum bi thalathi khisal. Anak-anakmu didien telung perkara. Bu nggih, sampeyan gadah putra, amun lali ndek anak iku ora mek mangan tok. Dididik tigang perkawis, pertama hubbi nabiyikum. Yang gadah putra kudu dipun didik cinta dumateng Kanjeng Nabi. Seneng Kanjeng Nabi niku pertama. Nomor kalih wa hubbi ahli baiti, seneng keluargane Kanjeng Nabi. Keluargane Kanjeng Nabi kita kudu anggere jelas mahabbah dumateng para sadah. Sing ketiga wa qiraatil Quran. Gadah putra kudu iso maca napa? Quran. Niki penting sangat. Dadi tiga, cinta dumateng Gusti Allah, cinta dumateng Kanjeng Rasul, cinta keluargane Kanjeng Nabi, ingkang nomor tiga remen dumateng Al-Qur'an. Mugi-mugi mawon kita sedaya ingkang rawuh punika dening Allah Subhanahu wa taala diparingi maunah taufik dadosa kawula ingkang langkung sae umat Kanjeng Nabi ingkang sae-sae. Allahumma amin. Benjang insyaallah kempal Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Semanten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.